Lah kok janam naman. Tok cak tung dulu tok cak tung dulu. Sahur. Sahur. Monggo bapak-bapak ibu-ibu monggo kula aturi sahur sedaya monggo. Bareng-bareng. Sahur. Imsak. Ibu. Imsak. Imsak. Bakal imsak. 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 Imsak kok sok magah nek mangan kuwi lho. Aku gak poso. Dosa we. Dosa we gak poso. Dosa we diseneni Mbah Sandirono. Tenan. Karo Sereten. ora ngerti. Iki. Mosok 3 dina ora buka belas. Salah iku ora cepet. Wong mbok sing cepet. Kaya kaya piye? Kuwi aja sampe lali. Apa? Deng. Masjid sik kocok. Ayo ja, Ma. Jamaah. Sahur. Wis ora. Wis bar.